Ya sing tuku kon sama modho dhewek.
jadi dari bakul gedung bakul gedung mana-mana gedung apa saya putih kok kalau gedung apa saya hirang sudah gosong ngonot wis kan wis kan sewu gentos kane pesawatan miliki kok sinden saking arang gabu apa kok sinden sokok arang arau astane aku kalen lho kan Sumina tapi bu kalau diparingi dolanan bu lagunya wingi dolanan di dek yang kebira loko monggo ini mana netono wingi dolanan di mas iya aneh kebira Thank you.
Yeah.
ngeling-ngeling jinman ular kambang iya truk iya sing nembang titilara si jejik piringane gamelang rempeng geronge rapat kebanak truk nge 10 kena pakake truk lagun-lagun ini si munduti akeh banget serat undutan lagu ini nanti limo dimonggo si jilayang undutannya nanti telupapat yang diaturi kabeh ya orang kupat tuning ya orang tembung temuk ribun keripik gedang keripik telo setitik gedang waton rotongi kacongi yai bawon di dari purun meriki tak moco serap pemaling soko kadangku kadang sinteng namanya dudu sangat dudu sedulur ninggal sedulur anak sinteng Pak Arifin si Brahma Ranjen Ongge tak kuni-kuni ngaji kuni-kuni soko lelaki kono lagun pundutan mendem wedokan dan yong lagun itu kagem sinten kagem peningan ikun bapak camat kembang dan saksak sipun lagu kagem bapak murah kecila saksak katipun lagu kagem bapak usmani ingat kaguman hajat tapi gak aman ku gati ugi kagem poro pame aso poco wantra gajib kandang sugeng midan naken ongge mun kodo ingat berumat katuding sinten sing katudingi pesinden soko curug terus ibu siapa pak? Aku ranti lho lho ranti pengake iki ibu Reni Listati duet kau bayo duet kalian sinten duitnya karo Mas Triyayo ngarep-ngarep duet simpi ini aku ranti duet monggo Mas Triyayo karan ibu Reni Listati kulakui jumeneng jangan apa-apa nih jajane ngadik buatan panggung wayang niku jadi kurang etis ini buatan apa-apa harus nih monggo lakri berdiri dengan ikut cuma gak ada monggo jagukannya macan rembengi macan terus monggo mas
kowe mau ora kumpul mendem beto. Oke. Lha kok pirengaken bener sami karang garapanipun kanca-kanca kurusan es. Pancene ngono lagune padha ning nuju garapane ora padha. Menang, menang nyanggit dise nyengkok garapan iki bisa to ora salah. Oh ngater. Yo. Padha karo dalan. Lakune padha ning nuju-nuju gebyake lakune cerita ora padha apa to. Dalan uga dimenangake nyanggit iki lho kagem anak-anakku dalan sing nembe lagi padha sinau. Aja mugemi mau artis matur yen versi pedalangan ki ana telu. Banyumas, Jogja, Soloan. Oh, ngaten. Iya, Cuk. Wujuding wayang ge ora padha. Jane ora kena salah nyalahke iki lho. Anak-anakku dalan khusus. Aku duwe gambar Prabu Suyudana. Lha iki ora ngadem kulo. Ning aku duwe gambar iki Prabu Suyudana padha wae. Ning iki kulkas. Monggo sing ora ngerti wae sing jare kok kulukan salah mboten, mboten salah. Padha karo Sasrana, mau nganti Sasrana ana iki Sasrana Banyumasan ngene iki ana. Kabeh-kabeh ora salah. Dur dasare seni ora kok dibatesi. Oh ngaten iki. Anane iki seni iki ming ora apik karo apik kok salah lan luput. Seni iki ora salah anane ora apik karo apik. Yo, suluk kan kena dicengkok, morden, isen-isen kena digenti, rapopo. Ayo mau pelinggo dengan anak muda lah, dosing mikun, podosing angkur, podosing angkur. Contoh nih, tinggal tanggi anaknya anak kulanan, bagong, nom dewe, nengkene, apa gua dewe, iki orang di permasalahan kalau kontrol-kontrol dalang amit gagak cewek-cewek truk oh ngasih ayo ayo jeroning cerita kan anak-anakku dalang gil sing lagi pada sinam dalang Barata Yudha Destarata yang taroteng Banyumas ini matinya disip ini yang corowetan matinya Destarata keri dewe ini bedanya lagi banget orang pokok orang sing salah orang sing bener. Oh ngaten. Sartoro sesurupan ilmu danan aturake anak-anakku dalan sing donesani. Oh. Yen aku wiwit dadi semar iki aku ora tau main kritik. Kritik iki sapa-sapa ora tau. Aku ki nyemar mulus hiburan sehat. Panesmune alhamdulillah. Dadi dalan 45 tahun sprene sing ayu. Regane sih yo kalbu mandan larang titik terus sing nonton e sing kersa ngono lho gawe pitru bawur kandhani mrene dereng purun terasa ketepi nang nggih pun ngaturaken pundutan kaya genek kon sing ngatur kon ah genek aku aku tak minang ke lakon pundutan ingkang kapundhut dening panjenenganipun bapak kuat kuatno bapak kuatno malah sacing ngajeng badhe nimbali kula kapuri pentas sinten dalemipun. Alhamdulillah Pak Kuatmo tresno dhateng kula sakonco. Mugi-mugi panjenengan sakocah winantu saking sugengan kula dongaaken panjang yuswa lan kula piyambak sakonco ngaten mugi amin. Ayo kula kanatur pundutan apa? Pak. Kula aturi ingkang nembang kontrestri kula piyambak. Kontrasti ini gebingah Pak Kuatno nimbali kula maringi rezeki buatan keluarga kula kali ini kontrasti kula kapuri aku disusun kagem jenengan dan kesanipun Bapak Kuatno rabun mereka kagem Bapak Rus Maning ingat kagem dalam ingat amangku gati utami kagem Bapak Bambang Sugiyarto dengan pun Bapak Taman Kemaranjen sastatipun dan kagem poro kades-kades Pak Kecamatan Kemaranjen kagak usugen ridang takan bojoku kepen aku
melu ngodek, melu nembang tajam ketungur seneng ngetungi duit. Reng, bojone nom tak dibujang. Nalikane jaman semono aku sok nyemar kene iki bojoku dudu kae. Bojoku ki mbak yune kae. Lajeng kondur mereka si dan jati jur aku nurun ranjang kae. Oh, ngaten. Nurun ranjang. Kabeh si bojone nom wis si bocah. Jodohanku orang nomor satu butuh lanang jodohnya wadon. Sing lanang seneng, sing wadon seneng. Bapak ibu nerila marang akhir ditinggali desa kene pemerintah ngetik bagi nenek kula asbisik nun sewu monggo ibu Swati bu cengkau esok mandiri diri biasanya ayo jenan apa itu sinong grendel jadi nanti nanti ayo jalan ayo matur suwun inyong melu
lo kanker nih nyok. Iya kan. Terus lagu apa dong? Teka penongro ibu lidah riantik. Kaknya apa dong? Sendir leno ostro. Untuk jadi siapa? Bapak Masuk dengan lakon wikan kagem poro tugas keamanan lan kagem poro anggota posah manjer lakon sentir lono potro lakon kan romantik lho dihik ngadep dihik dan kotor kalau ngecem baik lah iya acara rojokan iya pada kalau ngadep lho iya mbok sentir lengo potro jadi mas
bakir. Bapak Subakir juga ngaturaken kadang ingkang menggugati lan para rawuh ingkang gawates nanti. Ya kuwi. Aku tak nuding adek-adek. Iki lho sing agem ageman ijo. Loro-lorone tak akoni berdiri. Sing siji sapa kok? Sing siji putri saka Kramaro. Lulusan SNKI Banyumas sing tulisan tingkat ngajujo, tingkat kira tingkat limo, dengane Ari Sudarsini, lah si Jine itu nang punmiku, tingkat kira Bina ni tingkat kira sing wujud dari tingkat loro. Bibi Surati. Bibi Surati. Loro-loronya tak apel berdiri. Ngapir agen tuntutannya Bapak Subakir lagune Putri Tanjung. Jadi mas
carane? Apa nari katrong itu orang? Oh, balik aku. Iya. Balik aku. Kalau ngasot, jat. Lo taturi, ratu ini di carane nggak? Ayo. Bunuh talen. Penyanyipun Bapak Sodali. Drama. Koe Malang kundutane. Ibu Suminah Bu. Lah berdiri karan putu kula dene sang ande mulat. Lakon terakhir yo. Nyakune padha Bu Suminah tak aku nyumbawani kanggo bawa sing mudan-mudan nek gunung Galunggung. Karo masuk aja. Jur, pakindake dinti. Sing endang tuku sing randhe do tak cilik iku. Tak cilik tok. Ora utek do, najan jangker nangi koyo esting. Kok gak tunggung. Ayo berdiri dene tak dusuminakku. Iringane cuma gak ada kok. Iya, iya. Monggo. Ngedong. Saya iringane Bu Suliah kae. Monggo. Gunung Galunggung Bu. Niki tulisanipun Bapak Sodali. Sehingga saya kutuku tasin cilik ya. Monggo Bu Sun, kula pirin deprak. Oh,
Thank you.
dalem bapak terus mani Blatri minggah panggung monggo Blatri ndelabaraken ajatipun panjenengan menika nadar kawulan monggo Pak Blatri jumenan kula mriki Pak. Oh ngaten ya iya iya Bapak Rusmani ada sing kagungan dalem iki kagungan putra kakung jeneng Mas Wahyu Bagus Trinyanto. Nalikane si cilik nandang pilaran dro dan yuk bapak ibu niki sok yur penglamar penggalihe ingkang iku pangrekune kang babarno ing lesan ingkang kene terus disebut iki yen anak lanang le sakit waras tergina selamat orang malangan yang jurem seki besok yang sunat arep tetangga kawayang ngono pitro. Oh ngaten iya barajeng terpudi nyata nih kasubadan pekantung gandaran Gusti kang gawe urip putrane sing asma Wahyu Bagus Trianto waras selamat nganti sakrene muga-muga sak bajute pekantung panjang yuswa amin. Dadi muni iki njogo kang mbagi tetakan uga kagung lebar hujan terus lebar hujan awit iku mau ake sedem dikake janji padha karo utang duwe janji ora ditetepi padha karo utang ora nyaur iki janji yen putra selamat waras sepit nanggap bayang